Iki lho Mike. Ora. Sing ojo banter game iki lho ketae. Aku ki kenal. Awake dhewe nek didelok sama Tarji wis ketok. Kabeh joget betul lu 20.000, 30.000, 50.000. ada sinyal 50.000. Bareng sing tuwek belas buk lain apa-apa ki. Lah iya gumono. Semasa segera ki ora. Lho lekas ngadeg kuwi lunggone misal. Aduh, kesel silete lu. Tapi yo ora apa-apa ada di tangga baru lagi kudune sing semangat. Hal iso. Yo semangat ning kabeh kudu adil. Adil piye nek? Sada tenang. Cah cilik disangoni. Wong tuwek kon ngaplo. Ngono yo. Piye? Bodoh sing paling bebane oke yo apa? Wong tuwek. Ngerti? Ngamane Quran 1 loro telu pepet juga mangan to ya. Yo sampean. 1 loro telu papat 5. 20 ping 5 100.000. Iya. Aku kok Bu mosok tek grene jal kabeh. Wah kayak sempolan malah. Lucu. Tapi kudune awake dhewe iki ditanggapi sing menampilkan kreativitas kita. Oke. Kudu iso luwih saka Tarji cilik sampe ben saya oke. Lah metu wis junger walek lho. Lho, aja ngono sih. Ora kuwi nek wong kene-kene delok. Dasarnya Kudune menunjukkan keahlian kita dalam jungkir balik. oke. Oh berarti nek junger walek ngomong kuwi Ngerti nggo kalian. Oh, bisa semangat, bisa ora. Bisa semangat oleh sawu. oke. Oke. Ya Bapak Ibu semoga Anda adil dalam memihak ya. Ora lho. Oh kuwi arek ora ngerti nek arek dulu ora to. Iya, aku ngerti ya, Bang. Iki kan lagi pisan iki, Bang. Iki dadi ra, Bro. Ya aku kan wis suwi ngene. Dadi Ngapunten Bapak Ibu, kalau temen iki nggih pidana, ya ampun dipaidu nggih. Mas nggih mriki itu. Dan dene dalan kene sok mabuk mutah ndelaw. Dalane nikung. Ya Bapak Ibu muga-muga temen iki panjang yuswa nggih. Nggih. Kula yuswa ya Allah Madiun. Lor. Dugi mriki itu ditimbali Mbah Lurah. Terus dijaluk tulung Mas Andre kan gak nonton mriki. Ya alhamdulillah pun sowan mriki sampun tetepangan kalih dinan sedaya tibake wonge ya wayu-wayu. ngomongi masuk merah ayu-ayu ngene iki ya. Ya Allah dronting kemrenteng kaya ngene wedok kabeh lanange kur pira kaya gitu. Iki wong kene iki elek-elek mesti ali-ali dolan iki Salah tenan. bae wong gunung iki suki. Yo, tenang lah ora ngapusi aku. Ngene iki adoh saka mall-mall. Nek cara dhewe kan mall PCC barang ngono iki. Ngene iki dadi wong ngene iki hemat biaya. Gampang nyelengi kuwi barang. Heeh. Ki ora usah kesuwen nek ngene ndak menunjukkan yang terbaik. Iya, aku manut kuwi. Nah, ya oke. Tak tunggang.
Sedot ini mama kodok ya. Yo. Biasanya. Kasih aplaus buat Mas Andre. Sekali lagi. Kakak tepuk tangan. Wong lanang aja kok kayak kembangan. Ora kembangan aku tebar pesona sandak. Ambil kayak silet. Silet piye? Bukan des. Ngomong lebih perso. Di persori. Persori terane sing nyangoni. Bikin terus si kancamu kuwi. Ngomong sampai lah mesti oleh kok. Ngono lho. Terus apa jenenge sapa? Abang-abangmu keri ae sik to. Yo sik. Ana mati sik. Gandhe lho. Yo. Itu jono ae. Saya udah metu kakek ngomong kok neh. Cilo. Yo. Mas Yusuf, perdana lagi. Entek yo, Mbak yo. Entek yo. Tuh. Kamu pergi apa? Pengen yo. Antri Antri wong aku antri. tiwas gelang hilang. Ini lho kurene. Iki nek Madiun terkenal, Bu. Iki iso nyirep. Sinyator yo ning kowe no matamu. Kowe sing aku. Kowe sesama maling iki diam to. kowe ning aku to. Aku ning kene.
Aduh, ning kene. Iya, Ki. Bayar ini nah. Tambah 50 dulu nih. Ngawur lah. Contone, awalmu ki subur, mbok metu ngrewale yo ora kabotan. Sementing apa niat ikhlas kok kali anak bojo. Lah kaya iki apa? Wong lanang kok mangan turu. Aku anak bojo, sregep, salat, sembayang. Loh, sampean gak ngerti. Kok Jawa ya to? Aku wong Jawa urusan barang. Salate ya kenceng. Salate aku sembayang ya gandeng. Iki aja ngomong wong kene. Loh, siapa? Wong kene iki abno gak mesti di masjid. Loh, kok iso iki? Kowe ora iso. Kowe ora iso. Kowe kok iso? Ngomong iso. Yo, kabeh itu di sini sudah rumah tangga. Jadi di situ ada. Alah, paimin kalau tuwek rong rabi. Nyapa? Iki pacarku anyar kok ning kene. Ojo mikir, Bu. Apa sih kok malu-malu? Wong tuwek kok mambur masang. Hei, ora balik. Kowe opo? Lho, untuke ora metu lho. Aku metu balik. Lho kok? Balik pisasi ta? Ora. Banyune enggak. Wes saiki duker balik. Iki lho bapake urung. Lah kok nek urung sampe wis mikir. Bagian Mas Susuk kan sampai kurung enggak? Sampai kurung enggak? Wes kurung. Lagi. Tuh jiwa kok. Matur sih. Bang, Contohnya piye Mas Andri Mas Yusuf? Yo, contohnya ndak ada ya. Nek wis terima kasih ning kono, di stop sik. Ono doae. Bu mugi-mugi panjang umur, sehat selalu. Lah nek sampe yo. Ora, wong aku iki sak duwe rene wis aku. Akhir batin. Beda. Ora ngono. Lah aku kan kawet ning kono ki wis tak omong-omong. Saiki jenenge wong kocah ki yo, wong kocah iso nglakoni. Kowe omong tok gedabrus tok. Lah aku lu salaman. Aku yo wis kok. Kapan? Mau. Yo, Yo. Saya mau doa yo. Terima kasih
Jan seraudan. Oh, repot ya. Seraudan tak ayo. Sampai piye bagiannya wis entek iki. Kirane sampean iki. Wah, genten. Wah. Ayo, stop. Kowe aja nyepelek nih. Wong mene Mbah Bukan, Mbah Gani, atrasi ganungan Pak Bos. Gimana ya semono? Ayo. Ketutupan. Aku kurang sabar apa to Mas ngene? Orang kurang Oi. Tak omongi. Ketok iki anu. Iki lho, kan motone iki nggih kacamata. Dadi nek ngene Mas, kowe salto ki karo Aku bisa ning kene foto wong kene aku. Ayo Dek, iki jame ngono dadak merah. Oh iya. Kalau pembareng yo akeh. Heeh, iya. Kalau nduk bunga dari. Acara iki opo?
acara iki kae tak omong. Iki urung assalamualaikum lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, ini acaranya halal. Iya. Sunat tembak lurahmu kuwi. Bang lurah iki sunat suwi ya iso. Udah halal bihalal. Urung itu. Kenapa? Hah? Yo dikene ora iso. Waduh wis meneng kok ancang-ancangne sampean iki. Ambane sampean wis Pakde. Iki dongane iki. Dia mugi-mugi engkang dugi mriki wau tansah dipati panjang umur, sehat selalu. Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinatu patur mantan dumateng pepundhen kula Bapak Lurah, Saha Lurah beserta keluarga ingkang kula hormati pinesepuh warga mriki kawula suwir. Kawula matur sembah nuwun sampun dipunten mriki acaranipun halal bihalal. Nggih, sebagai acara silaturahmi mugi-mugi sedaya teng mriki tansah raket nggih. Seduluran tanpa ana aling-aling. Mugi kang rawuh teng mriki sedaya panjang yuswa. Bapak waras, selamat dunia, selamat akhirat. Sing diutang tak dongane ndang lunas. Sing duwe bojo tak dongane ndang oleh bojo. Sing rong tak dongane ndang meteng kabeh. Wabile kawula kaliyan sawan cara mriki wonten ing ngangkunipun panjenengan niki sedaya namung hubungan ampun dados kekalih dengan sedaya. Ngoten nggih Bapak Ibu. dadak iki wis jame dadak perak wae tampil lah dia kudu ya cukup sekian. Yen lek enten kirang kuwi pangapunten saagung-agungipun Ibu, Pak. Jolali nanggal malih. Ora ngisi ngawuri bangun laptop.